paket isen omah Mas. Full bek isi omahmu. Nomor 1 lho. Oleh apa? Iki meja TV nomor 1. Nah, dawane kaya ngene iki. Iki jone berapa meter Mas iki? 2 meter full kayu jati. Weh, cocok men iki. Nah, iki nomor 2 nggo Sugodayo. Sugodayo. Nah, kursi sudut bahane ya full kayu jati. Iki nggo ruang tamu. Iki full jati ya? Heeh. Iki nggo kamar, Mas. Kasur mereknya Valia, garansi 15 tahun, ukuran 1,60 meter kali 2 meter. Resmi garansi ini? Resmi loh Mas, kartu garansi ini. Oh, asli berarti ya? Nah. Jan cocok dengan iya po. Iki nggo kamar. Nggo kamar enek lemarine. Lemarine kaya apa wi? Lemarine bahane ya full kayu jati 2 pintu. Nah, ngene iki. Wah, enek gantungane iki. Gantungan karo rak susun, sing kene rak susun ngene iki. Oh, iya bae jan tenan full jati tenan. Iki sing nomor 5. Meja rias. Meja rias komplit kocok. Meja rias komplit kocok, komplit kursi. Lah iki nek nggih macak telali-telaline bendak bengkong. Oh iya jan cocok tenan iki. Terus iki nggo kamar. Iki nggo dapur. Nah, nggo dapur. Dapur enek lemari. Wah, full kayak ngene iki. Enek rak piringe barang. Iki komplit iki Mas ya? Komplit. Oh iya. Nah, kayak ngene iki nek nggih ada botok-botok iwak Mas, dhuwure. Nah, iki kan nggo dapur. Iki sing nggo pok lawang Mas. Pok lawang Pok lawang ngarepan nggo ada sepatu kasut kena. Oh, enggak ada sepatu. Nah, iki nomor 7. Iki nggih pok lawang ning teras. Nggo ada kasut mantel kena. Jadi komplit iki ya. Komplit. Hitung barang. 12 juta gratis ongkos kirim Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Iki asli pokoknya 12 juta ke. Real 12 juta wis oleh pitu sakmene mbah niki tak terne teko omahmu. Free ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Bayare piye? Bayare cot Mas. Cot ki piye cot ki kok? Barang teko dicek saya lagi dibayar. COD ngene lho. Oh, COD. Lah nek pesen carane piye? Langsung japri ning bawe bio profil lah ning nomor pemesanane. Langsung terhubung karo aku. Oh iya cocok ki. Kayak ngene lho. Full satu rumah ya 12 juta dapat 7 barang full jati solid